Singgah singgah kala singgah pan suminggah turga kala sumingkih singa ama sing awu ulu sing suku sing asira sing atenggak kelawan kala sing abuntut padha sira suminggao mulya mring asal neki arane sarap kang lanang kulhu putih kang wadon kulhu kuning yo sira wuruk maring sun uga marang kijabang sarap wangke sarap wedang sarap awu padha sira suminggao mulya mring asal neki tibakno mring jalma lupa eling mengko eling embeni reki selamat saumur ingsun apan ingsun wus wikan sun angadeg tengahing segara agung panlungguh kulintang joha ingkang ingsun sejo dadi tan pegat hamuja mantra Pancaswati putra ing kodrat manik la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallamu la qaula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Mas Ngabei Agus Pujonagara Kanjeng Raden Tumenggung Prayit Sumoharjo BA wonten ing acara dalu menika kita doa sesarengan wonten ing setunggal sura utawi setunggal Muharram 1443 Hijriah. Doa kasumanggaaken dipun wiwiti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Jamil ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada'i wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama wal amilin wal musannifin al mukhlisin wa jamil malaikatil muqarrabin khususan Sayyidina Syabdul Qadir Jailani lahum Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila jami'il kufur minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masariqil ardi wa magharibiha barriha wa bakhriha khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhina wa liman ijtama'na hakuna bisyababi waliyatri lahum Fatihah. Khususan laruhi yang Jaya Negara Kadipaten Katingrejo, yang Jayeng Rono Kadipaten Pedanten, yang Brotonegoro Kadipaten Polorejo, yang Prawiro Direjo Kadipaten Sumoroto lahum Fatihah. Singgah singgah kala singgah pan suminggah turko kala sumingkir singa ema sing awulu sing suku sing asirah sing atenggak lawan kala sing abuntut padha sira suminggah mulya mring asal neki ana kidung rumeksa ing wengi teko ayu luputa ing lara luputa pilai kabeh jim setan tatan purun paneluhan tan ana wani
kanthi ulasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Dumateng parampara ingkang sampun dinuta minangka hangasta panebusing Tri Aji Pusaka mugi saweda ing diri. Pusaka ingkang angka kalih Cindhe Puspita. Di tempat saja, di depan. Wonten pusaka ingkang angka 3 inggih menika Songsong Tunggul Wulung. Paripurna anggenipun Kyai Angger ingkang ngreksa gedhong pusaka ambedha tetika pusaka mugi katindakna. Long tinampi pusaka. Pusaka ingkang kesepindhah inggih menika tumbak Kyai Tunggul Naga. Pusaka ingkang angka kalih Cindhe Puspita. Salajengipun pusaka ingkang angka 3 Songsong Tunggul Wulung.